Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Lilik Putri Lestari, absen 19 saking kelas 12 MIPA tunggal. Tepangaken nami kula Pinanget Suara, absen 3 saking kelas 12 MIPA sekawan. Badhe ndamel video prosesi adat mantu. Ingkang kaping setunggal pembukaan dening Pranata Cara. Kaping kalih inggih menika qiraah. Ingkang kaping 3 inggih menika ngundhahaken pengantin putri wonten ing sasana ridho. Pengantin putri dipilih kaliyan dukun manten lan pengantin posisipun dukun manten wonten ing Gek lan pengantin wonten ing Haji. Meskipun ketawang Krismawarna. Salajengipun inggih menika manten kakung rawuh kaliyan rombongane beto seserahan saking mrika tumuju mriki gunakake musik Ladra Wilujeng. Pasrah tinampi. Perwakilan temanten kapung ngaturaken hajat ing perwakilan temanten putri. Salajengipun rombongan pengantin kapung ngaturaken serahan wonten ing rombongan temanten putri. Perwakilan temanten kapung sing beto maher munggah ing panggung kaliyan kalih saksi lan bapak ibu temanten putri. Sawise pasrah tampi wonten ijab kabul. Manten kakung lan temanten putri lenggah wonten mriki. Perwakilan khotbah wonten mriki kalihan penghulu wonten mriki. Saliyanipun wonten bapak ibu pengantin putri kalihan saksi kalih sing beto seserahan. Perwakilan khotbah maos khotbah salajengipun penghulu nikahaken manten. Salajengipun inggih menika prosesi adat panggih. Yang kaping satunggal yaitu dalang suro. Temanten putri ndelengake suro sing wis dikaleni benang marang sikile temanten kapung. Temanten kapung ndelengake suro ing dadane temanten putri. Filosofine yaitu tandha katresnane temanten kalorone. Artinya temanten kapung wis milih temanten putri minangka sisihane. Lan temanten putri sumundhut sujud marang temanten kapung. Kaping kalih inggih menika wujudadi utawi metak tigan. Temanten kakung metak tigan utawi endog kanthi pecah. Filosofine yaiku pralambang pecahing wiji priya utawi wanita kang mbabarake turun. Jenipun wijian, temanten putri mbasuh sambarane utawa sikil temanten kakung. Filosofine yaiku temanten putri bakal nutupi aib utawa kang dadi kekurangane wong lanang. Salajengipun inggih menika siburan utawi gendongan. Temanten kekaro diklungkepi kain sidur werna abang putih, banjur pucukan loro kain sidur dicekeli bapak temanten putri digendong tumuju pedi-pedi. Ibune temanten putri ngetutke saka burine temanten kakung lan putri. Filosofine yaiku tandha pinanganten sakloron wis tinampi dadi keluarga. Salajengipun bubut timbang. Temanten kakung lungguh ing pucukan tengen dengkul bapak temanten putri. Temanten putri lungguh ing pucukan kiwa dengkul bapak temanten putri. Filosofine katresnane wong tuwa marang anak lan mantu duweni bobot kang padha. Kaping 6 inggih menika tandur. Bapak temanten putri nyekeli pundak temanten kakung lan putri, banjur temanten kekaro dilungguhake. Filosofine yaiku temanten loro ditandur kanthi becik ing pengajap, tembe murine bakal tuwuh dadi keluarga kang becik sak anak tumurune. Salajengipun kacar kucur, temanten kakung ngesok kain abang kang isine duit logam, beras kuning, kacang polok. Filosofine yaiku temanten kakung siap nindakake jibahane menehi guna kaya marang temanten putri. Temanten putri kudu migunakake kayane wong lanang supaya murakabi utawa manfaat sekabehane kanthi geni lan setuju. Salajengipun inggih menika dhahar kelimah utawi dhahar kembul. Temanten kakung lan putri padha dulangan dhahar sekul kembul. Filosofine yaiku temanten kakung lan putri siap urip susah seneng bebarengan. Salajengipun yaiku mapak besan. Bapak ibu temanten putri nyambut rawuhe bapak ibune temanten kakung minangka pisane. Filosofine yaiku tandha kerukunan antar besan. Pungkasanipun inggih menika sungkeman.
Raden putri lan kakung sungkem marang tuwa. Biasane yaiku anak wajib ngebakti marang wong tuwa lan marang tuwa. Acara pungkasanipun inggih menika Mauidul Hasanah. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.